joget-joget ning ngene lho, bergeser lantainya. Anak buah Siska iki mau. Kok mentake properti iki cor beton ya istilahnya. Oh, ana pergerakan-pergerakan. Cor beton kok bergeser iki. Aku ya wedine keblowok ya. Ibu-ibu dari mana? Impau di Kabupaten Sleman. Dari mana, guys? SMK SMK penerbangan. Blok O ya. Iya. Itu daerah yang selalu jujur. Blok O. Siap. Daerah yang selalu jujur. Oh iso. Bloko. Bloko ini bahasa Jawa bloko. Jujur. Kulo ini meneh. Kuwi ana gedung sing gawene ngece. Apa kuwi? C. Waton bae. Awan-awan iki dagelan nak kecekle. C. Ngidul meneh. Kuwi apa iki? Ana daerahe gone anu wong wedok tok. Apa kuwi? Sering yang belakang dari teman-teman di sini. Oh, sing guri karo melu delok to. Ora oleh karcis. Ora oleh karcis wae iki. Ini. Ini jadi disuruh kene ora ta kuwi? Jadi satu tunggal, Pak. Rada maju tabrak mobil. Maju tenan iki, Dek. Ini dari mana coklat apa babu? Itu sendiri. Bareng. Aku malu Pak. Aku juga orang isi dulu. Kalau Pak Duko tuh isi di sini. Mas. Nyanyi lo kok. Lebih aja sekali apa-apa. Ayo, dari mana babu? Institut Seni Indonesia Yogyakarta. Sewon Bantul. Ini mari Sewon kan ada daerah yang medeni. Beda apa Pak? Sri Lanka. Dagelan kobong. Luar Sri Lanka itu ya. Gak duduk. Medeni kono ki. Endi? Druwu. Wedi ya? Kayak rak gendruwo. Ayo, druwo. Druwo kae ngalor.
ana ring road to. Ngetan Bang Jo, ngetan terminal ngetane keret. Nah, rada menggok Sik ngene. seret apa? Oh, kata-kata ring road. Cerot aku. Ini ring road ngalor, res. Menggok to bar terminal, menggok yo ana perapatan Bang Jo to. Lah aku ana desa wong wedok kabeh isine. Udu ya. Apa? Ngipik. Oh, ngaku sih lo tau ro. Oh, kuwi ning pasar. Tau ro kok. Aneh. Aku tahu numpak motor to rono kuwi. Ana wong ning dalan bar ngarit ketoke. Langsung suket ngene gitu. Wah, aku takon. Pak, dalane badhe ten Jambitan pundi aku ngono. Jambitan iki dole ngipik kuwi mau. Ana ngapa kowe guyu? Asli tra daerah Jambitan ono ya. Celake gone celake Siska ning Jambitan. Nah, aku tekon ngono. Lah wong iki nyekeli ranjang ngene to. Wah, nggih rada ngriko Mas. Pundi Pak? Pokoke mengke sampean niku ring road. Nek pun ngetan terus sampean ngidul. Ngetan enggak. Jambitan niku nggih angele ya wong anu ingin mencari informasi yang tepat dan benar. Lho, ngono lho. Arep memberikan informasi ning nek tangane ora iso, ya ngene. Aduh kok, sono. Kuwi nak tekone Jambitan ya, liyane ya ketemu ngono kuwi ya liyane. Ya ngono kuwi anggere nyekel suket ngene iki. Desa sing isine bathang tok. Ya. Lagi ngomong sing desa-desa kok njuk tekan goyang nak yo. Lah ya kuwi, orang itu butuh transportasi jalan kemana-mana. Nah, betul itu. Ya bener. Ngene iki, saiki semuanya serba cepat. Kok sik to, Mas? Nek ora cepet tidak akan dapat. Nah, Ya ora. tidak cepat tidak selamat. Ya ora mesti. Terlalu cepat jadi nggak selamat juga. Ora aku iki lagi susah aku, Mas. Lah ngopo ae? Ayo Mas rondang iki lho. Saiki iki sepi wae aku ki malah mesakake dhek meng telate. Lah pateni san po? Apa gane bojomu ki kadang ora introspeksi diri. Apa? Waduh. Apa? Introspeksi. Kuwi. Introspeksi. Cara Jawane ora ngiru Mawas, Mboten masalah. Ya ora iso delok cengel. Matane ning ngarep kok lagi cengele pripun. Mas iki yen umpamane becak iki ra ya kepiye ben carane iki becak iki supaya laris. Lah bojomu nekat gembos ya tetep ditumpaki. Penumpangnya Saat ini niku sepi banget motor. Tetep sepi. Ora gelem ora gelem mikir maju kok bojomu ki mundur wae senengane. Mula becake mesti kayu mundur. Maju to. Saiki wis tak saranke, kowe nek gelem manut aku tekon padukuh. Aku iki perusahaan bentor saiki. wow, Transport. Wow apa? Transportasi bentor. Dalijos Transport bentor. becak. Corporation. Wow. Kamu usaha bentor ta Mas? Oh iya. Mas tapi ya Mas ya gara-gara jenengan ini malah usahane Mas Sunting dadi kacau. Dadi apa namanya itu kayak jadi Regane iki sundeng ora ono servise. Nek pamane becak dhewe becak iki paling ora ngene servis penumpange, paling ora ya dine nyase. becak kok bahas. Lho yo Becak kae ya sih kayak iki pasangene amblas kok. ya kan diku iki lho fasilitas karaokenan ning nggo becak. Yo piye to carane men laris? Ayo genjot ngene nek becak iki tak sana ning nggonku. Tak fasilitasi bentor. Lho. Wis sopir-sopir bentorku lho sik tenan. Jadi nganu mawon napa Mas Sunting kan dadi Tradisional ke bentor. Ning nggonku. Aman apa Mas bentor niku? Wis, Sronteng tak weni bentor loro tak kon genjot bareng. Nganggo mesin ya kuwi. Ha nggih, anten surate mboten lengkap. Berarti kan itu bentor itu kan becak. Oh, surat-suratnya Mas, to. Surate niku lho Mas. Alah masalah surat iki gampang sing penting mlaku. Ana mesin diweni kronjot kuwi tek wer. Oh,
ngeneke festival bareng bentarku kuwi iso anu apa jenenge? Jamping. Balapan wingi Moto. khusus gon bentarku ya. Kuwi iso diceplok miring ya. Moto becak. Bar miring matek nih. Cuas. Itu moto becak toh? Heeh, moto becak. Kudu moto GP, moto becak. Lalu ngaruh kok apa tong setan bareng kae iso ya? Iso. Bentarku iso. Pokoke nek cirine nggone Daljo Corporation kuwi mau. Kuwi anu apa kenal potem di Blombongan. Dadi kok radon iki ketok. Saya sak muni seru banget nih kok. Alah, Ana musike dong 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 mesti bentarku kuwi. Kuwi bentore kuwi ciri kae ngene dari Jawa kuwi. Musik. Ya nganu mengke coba kula tak omong kali Mas Rundeng mbok menawa nak dadi dalan rezekine dhek ya to. Oh,